Aduh, jangkrik, jangkrik, jang. Wah, gampengan leren-leren saiki. Wah, kayak wong muncak ngene iki. Macul par muncak ngene iki. Ceritane ngono iki kaya wong apa ya? Wong munggah gunung ngono kae apa ngono kae? Oh iya, wong muncak. Wah, wong muncak iki nek teko dhuwur ki. Wah, iki go gendera matuk iki. Kaya wah, kok kaya wong muncak-muncak ngono kae lah. Talek iki boleh iki enek prank iki pas iki. Gendera iki. Kuduke merah putih tapi pink iki sa masuk iki. Paling sik. Macul sik iki. Wah, glorot wae iki. Aduh, jangkrik, jangkrik, jangkrik. Pacul ku nganti mau. Wah, pacul iki. Wes, pacul rene. Wah, pacul sik aku. Macul malah entuk kok ngene iki. Wis ngene iki lho, rekasane wong nyambut gawe iki. Terkadang ngono kuwi ya mulih kok omah ngono kuwi ya ora diajeni sebagai wong lanang iki. Padahal wedak gincu ngono kuwi ya panggat teko keringete wong lanang dibelani nyambut gawe kok ngene iki terak-terak gampengan ngene iki lho. Jan wong wedok joh tenan kok. Manuk ra entuk-entuk. Aduh. Tembake ngantong tabung gas. Gak kena-kena. Yo. Ya sinyal opo iki? Mbak manuk entuk kates. Leh, mangan. Nembak cek ora entuk, mbak manuk ora entuk. Entuk kates. Bah, pahit. Wis parek. Kanan dineh iki. Golek-golek bolos sik iki.
Kira telek. Opo Macul? Lha iki macule apa nang kono iki? Maculi galengan ki prareti. Lah galeng kan mbok macule ben ngopo? Ben amblek. Lah yo malah sengene wong lho malah. Kok ngendi iki mau? Oh kono kae lho. Wah wis mergawe ngene iki. Gawe apa? Oh kono kae nang gone begoan ngono kae lho. Ngene iki, rekasane wong urip iki ngene iki. Wong rekoso dinikmati wae wong urip iki. Rasa gawe rekoso, rasa gawe mumet. Paculmu kok koyo ngene iki piye pacul gagang tok ngono iki? Ora ngerti ya. Piye? Pacul iki senajan ajur, Heeh. ya toh? Ya. Tapi tresnaku marang bojoku ora bakal Oh luntur. ngono kuwi jos pokoke. Cabut aja nopo. Paranane. Kenapa nih keno? Talopo iki? Man kates. Man kata ya kok ngendi we? Peledukan ngono. Gure aku jaluk katese. Gure katese aku jaluk. Ya, wadah, drok. Iki yo rapik kok. Lah piye yo gak patut tak kei sisa. Kanca ngeleh malah blokke. Raimu kuwi lho. Ngopo? Hah? Ngopo? Kaya beruk. Ri, nggih bol apa iki? Nggih bol apa jane? Gak. Duh, cucuk manuk. Iki apa? Tembak golek manuk mau. Lah tembak gelem manuk mbok kok kono malahan. Manuke mlempem malahan kok ngono iki. Tembak opo iki? Alah, golek-golek manuk tembak-tembak angin. Ora diweki pentil sisane ben jedet raimu iki. Ada pentris mati ding. Ngono iki jane nembak apa? Golek manuk lah bedino arep golek cewek nembaki cewek pun yo ditolak-tolak ayo. Lah terus akhirnya Akhirnya golek manuk. berarti ora sida nembak manuk, Yo malah entuk kates mau. malah entuk kates. Iya. Asem kok iki kok. Kates jalo mas jlokke ora genah iki ya. Ya wong yo enake kuwi yo gak Lah, mungkin iya. tak sisa to. Heeh. Iki apa mau? Ngacul aku. Gak ngono kowe iki macul iki koyo ngono iki. Iso piye petamu mau? Aku rek-rekake kaya wong ning gunung ngono kae apa jenenge? Ning gunung. Oh, Oh. wis mlaku ning gunung ngono kae apa Anu jenenge? muncak ngono ya. Yo muncak. Lah, Oh. iki lho gendera aku ijek. Ning ndi? Kae dhuwur kae. Ning kono oh kae ya. Heeh. Lah ngopo mbok kok kono iki? Lah terus aku rek arep mlaku ki kesel ngono lho. Heeh. Lurut malah bablas rono kae. Rek kae mau mlaku. Oh. Lah ya ngono kuwi entuk kok. Wis saiki Bablas rono kae semende ngono kae aku. surup saiki yo mulai yo. Yo, wis mulai yo. Wah, bar macul ya kesel. Juk sik kono lho. Tanganku yo gatel kok. Oh yo. Ijuk kono lho nek banyu yo. Yo. Ngarau rupaku ngasih kok medon ngene iki yo. Ora usah aku, ora Oh. iku kok ngene kok. Ora usah aku. Oi. Iki tangke yo. Pleset mau. Pleset piye? Wah, Lho wong ngarep kene kok. Pleset mau kok. Lah pleset piye? Jajal yo mau wis. Piye? Kok ngono iki? Piye? Pleset kok ngono iki Oh, to. terus. Berarti kan ngene iki. Nah, ngono. Ngono kuwi. Heeh. Berarti ya salahmu njogrone aku kok. aku ternodai iki. Lah yo. Jacau! Ngopo iki? Aku kecewa, Mas. Tewa ngopo? Terus aku ora dihargai. Kon regani piro? Ora didol masalah ati iki. Rene yo. Rene lawane.